Tepuk tangan kagem Mbak Niken. Terus terang ini pertama kali saya ikut wayangan. Baru pertama kali ini. Baru pertama kali ini. Tepuk tangan kagem Mas Dani. Kebetulan Mas Dani ini sekarang ngasto menjadi anggota Dewan. Nggih. DPR RI, DPR Pusat. Nggih. Yen Bumulan mboten nggih? Nggih. Oh, Bumulan juga? Nggih. Hebat tenan. Tepuk tangan kagem dua-duanya. Mic-nya Mbak Mulan, mic-nya ada enggak itu? Wireless Mas Purbo sing ngasto sok loro to mau. Endi sih to? Wis ampun. Ngasto mic, pegang mic Mbak Mulan. Oh ya sudah. Gimana Mbak Wulan kesan-kesan panjenengan rawuh wonten Kraton Surakarta dilala pas wonten wayangan tutupan suro. Bagaimana? Saya jawab pakai bahasa Indonesia ya. Ya. Bahasa Sunda aja. Senang sekali. Ini juga pertama kali saya ikut nonton wayangan. Mungkin berkesannya karena jujur bahasanya rooming. Itu mungkin. Tapi ada ngertinya. Ada ngertinya. Ada ngertinya. Kalau tak ngertos bahasa Jawa kumaha. Bahasa Sundanya kan hampir sama. Sahabat turna. Mas Dani. Mbak Wulan Jamila itu asal dari mana? Saya Sunda. Oh, dari Sunda. Kalau Sunda itu bahasa Jawa agak lebih mudah dipelajari kalau sudah biasa Sunda ya. Tapi ada ngertinya, ngerti. Ngerti artinya? Ada ngertinya, cuman ada beberapa yang nggak ngerti. Nanti tambah ngerti kalau sering nanggap wayang. Berarti harus nanggap wayang. Ya, harus nanggap wayang, bisa wayang golek, bisa wayang solo. Insya Allah. Yang pertama ikut melestarikan budaya, melu ngopeni seniman seniwati, karena wayang itu sudah menjadi karya agung budaya dunia, sudah diakui UNESCO. Iya betul. Jadi betul. kita harus berbangga diri bahwa karya anak bangsa Indonesia ini mendunia. Niki wis mendunia loh. Bahkan ini di streaming, ya Mbak Wulan, Mas Dani, ini bisa disaksikan di seluruh dunia. Mulai dari Asia sampai pada Amerika Serikat. Tapi enten bedane lho, Tik. Bedane napa Mas Cirun? Bahasa Sunda dengan bahasa Jawa itu sok-sok kalau kita nggak paham bahasa akhirnya bingung. Saya pernah di Bandung itu di toilet. Saya di dalam toh di terminal. Lah kok yang dari luar tuh ngetuk pintu toilet itu bahasa Jawane kebelet kira-kira. Tanya orang Sunda, atos, aku yang jawab empuk aku gitu. Atos, aku empuk ngono karepe. Atos niku artine napa? Wis. Oh, wis. Lah kono atos lah sing metu empuk aku yo empuk aku ngono. Desa mawacara kutha mawatata, beda bahasa tapi pemahamannya juga hampir sama. Tapi sekarang udah ngerti. Sekarang udah ngerti. Iya, ya, harus tahu. Harus makin belajar bahasa Jawa. Dan ya harus. Perkawinannya Mas Denny karo Mbak Mulan Jamila itu mempersatukan tanah Jawa. Jawa Barat Timur musuh dan Jawa Timur. Barat. Jawa Timur musuh Jawa Barat, mepet kulon, mepet etan dari barat sampai ke timur. Kok ya teko ngono lho kok Dani iki jan. Enggak Mas Dani, sampean tak delok pas mantu kemarin ada dokumen yang sampean menyatakan bahwa sampean itu keluarga Surakarta. Mbok diceritakan itu mbah sampean, eyang sampean, po kakek sampean. Itu ibunya bapak saya. Oh. Ibunya bapak saya. Berarti Mbah Putri. Ya Mbak Putri yang orang Solo yang ya. Putri, Solo. Iya. Namanya Siti Aminah namanya. Oh, Siti Aminah. Iya.
Terus mbahnya Mas Dani nurun ke bapak, nurun ke Mas Dani. Ya. Berarti pas kalau Mas Dani itu jadi keluarga Keraton Surakarta. Amin. Amin. No. Aku ini orang Jawa Timur toti. Bubung ketemu Mas Dani ini agak ngersulo. Wong Jawa Timur kok terus minggat ning Yogya itu urusannya apa? Lah Gajah Mada kok iso pindah ning Yogya itu piye? Asline Jawa Timur Mojopahit kan pate Gajah Mada. Untunge Brawijaya cek ning Kodam. Ora yo entek kabeh kok. Karena nama-nama beliau itu nama besar, nama yang melegenda, kemudian diabadikan, dijadikan sebuah institusi yang besar. Amin. Yang mengindonesia bahkan mendunia. Kayak Mas Yoko iki pomo garwane iki ya nama besar Indonesia no apik lho. Dadekne Universitas Kartiem iki. Universitas kok Kartiem. Enggak, kalau boleh tahu Mas Dani, di DPR ada di komisi berapa? 10. Membidangi Kebudayaan, pendidikan, dan olahraga. Oh. Lah kuwi saben tahun kudu wayangan. Ya kurang, harusnya sebulan sekali. Ya terserah mau diadakan di mana boleh. Yang penting Mas Dani sekarang sudah sadar bahwa wayang kulit itu adalah wayang warisan dunia. Asli punyanya orang Jawa. Penjenengan sebagai orang Jawa walaupun dari Jawa Timur, Mbak Wulan dari Jawa Barat, tetap saja orang Jawa. Itu mempunyai kewajiban moral untuk mempertahankan dan mengembangkan, melestarikan wayang kulit. Caranya piye? Nanggap, terserah dalangnya mau siapa, tidak harus saya. Usul, Ya. protes, Protesnya pripun? introspeksi. Iki sidang, iki introspeksi. Apa? Sakarepku to cangkem-cangkem dhewe kok benakne. Mbanyol kok dibenakne. Introspeksi dadi introspeksi. Karepe prip. Kula usul. Jadi kalau budaya itu tidak wayang tok. Mas Dani wong Jawa Timur. Ini tak namanya Dani Sawunggaling. Harapan saya Sawunggaling itu pernah jadi gubernur di Jawa Timur. Sapa ngerti Mas Dani iso dadi gubernur Jawa Timur. Ben ngopeni budaya. Mula aku mengeyel, aja wayang tok, lodruk ya pikiran. Wis tak WA lho mau. Ketoprak. Toprak ya pikiran. Iya. Wis tak WA lho. Ngono. Iki jane ngandani apa nesu? Nesu wae, ora tau petuk kok. Gantenge Jawa Timur. Oke, Tik, terus lanjut. Dados Mas Dani ini juga mendapat anugerah kekancingan dari Mas Sunan. Ya, dapat kekancingan Kanjeng Pangeran Ahmad Dhani Sastro Atmojo Joyo Negoro. Nah, saya mengumumkan begini ini Mas Dani, biasanya ada dananya. Ya. Nanti Mbak Kiru nanti kirim nomor rekening lagi. Wis. Buat yang itu. Wis tak WA lho. Permasane sing di nomor rekening mung jenengan dhewe. Sing duwe ki aku barang duwe. Iki bajir Aku sing yang nesu gede sing ya. maca ki aku kok sing do rebutan yayan rekening kono. Kowe iki rasa geger to, Tik? Apa gunane guna tali arta iki? Ngono kok. Wis tak WA tadi nomormu Mas Dani. Nggih. Hati-hati lho nek kleru DM. Ndak Mas Dani, ini hanya biasanya guyon atau gojekannya para seniman seperti ini. Ora iki ora guyon tenan, Guyon, iki tenanan. Guyon. Ora trima. Ora trima aku. Guyon. Petruk Dani Duit ya dianggap guyon. Petruk Dani Dewa tuh dole barang antike ke ora ngentekne sembarang kok. Oh, petruk wong ngene iki kudu ngono kok. Saiki DPR RI akeh sing budhek kok dadak. Nggih Mas Dani, jadi Nggih. cara kasare panjenengan niku dinggo tandha katresnan niku ya kudu ninggali Cak Kirun, ninggali Cak Sayaka. Yo, Tik. Saru neh iki nek Dani ora ninggali. Saya saru. Pun ngoten Tik, kok. Awake dhewe iki paguyuban mestur. Ngemis teratur.
Jadi tidak perlu banyak-banyak Mas Dani. Akeh. Gusti ngentahi. Ngadani sing ora-ora. Orang wae kok ngomongi. Akeh yo ben sithik yo ben. Ora wae kok ngojo-ojo. Aku wis memperjuangkan mati-matian kok malah aku salah. Jadi gini loh Mas Dani. Nggih. Adat Lupio berarti kebiasaan di pedalangan seperti ini. Kalau ada bintang tamu itu biasanya bintang tamune seperti Mas Dani itu kan orang kuat. Iya. Ya toh? Kuat Jadi, kuat loro kok. Pripun? kleru apa meneh? Kuat pripun? Lho Dani loro lho. Oh, Kuat. ya kuat dan tidaknya dibuktikan ini nanti. Iya. Aku ngono. Benowo nggih malah ngojo-ojo sithik. Wah, wani perange no kok. Iya. Nyawa kok nggo sembrono. Masa arep unjuk rasa turunkan Gusti Benowo. Nggih no kok. Turun kondi. Lah nggak wong nang ngisor kok dijar diturunke ya apa. Mas Dani, Nggih, tadi saya ngomong bisa paham. paham. Jadi dialog kemudian apa namanya dramanya gimana? Lumayan saya. Oh lumayan ya. Lumayan, ya. Jadi lumayan bagus ya. Iya, lumayan. Lumayan gak paham, lumayan dikit-dikit. Oh lah kere. Lah wong ki arek Jawa Timur ya ngono kuwi. Lumayan nggak paham, lumayan bingung, Ya. lumayan judek. Iya, iya. Cilaka nih. Iya. Enggak maksudnya secara makro. Nah, secara keseluruhan melihat saya ngomong tadi itu kesannya bagaimana? Seperti manusia atau bukan? Ya cuman saya bingung kadang-kadang yang dijalankan kan kadang-kadang wayangnya tapi dalangnya tangannya ikut-ikut nunjuk-nunjuk gitu itu kadang-kadang saya bingung. Oh gitu. Iya. Oh itu di Belum Jawa pernah. Timur mas? Belum pernah lihat saya yang begitu. Belum pernah lihat? Iya. Biasanya kan yang digoyangkan wayangnya. Nggih. Ini dalangnya ikut-ikut nunjuk-nunjuk gitu. Oh, paling Gusti Binono caratane nek mayang kaya setengah banyaki. Bajingan. Gon anak dalang arek dalam paman Patih Sengkuni merga maca sing dicekel tangane Durna. Nung nggih sinuwun Prabu penontone matane kuwi Durna ya ngono. Mboten, Mbak. Sing Adipati Karna urung siba wis dikocapke niku pripun? Adekan Ngastina. Nah. Ora enak Adipati Karna urung dijejer kok dipocapke biyuh. Narendra ngapongko. Nalendra ngawangga bareng suwuk Paman Patih wis Paman Pendhita Kakang Narpati Basukarna. Karnane rong enek. Jek ning kotak. Jek neng ngeblek. Lah kok dijupuk terus nun ngono kuwi. Karna kok parkir. Apa karnane ijek ning kamar kecil. Oke, Ya Mas Dani. Ya. Mas Dani itu Oke. dapelnya mana? Saya dapil Surabaya Sidoarjo. Oh wajib. Iya, wajib. Wajib. Karena gini, Iya. di daerah Dapil Jawa Timur, Iya. itu kesenian nomor 1 yang paling disukai oleh rakyat itu adalah wayang kulit. Iya. Ye, Tapi Tik, hah? enek putuku ya nusul ki. Sinten? Niken Salindri. Weh tekan tenan. Kene nduk, golek barokah kraton nduk. Oke, Mas Dani sik ben. Niku pun kula telepon. Sapa? Niken no? Ah. Oh, mun mriki kok tenan teko tenan gendok. Ayo Nduk, kan Rene, Niken. Nduk. Sowan sinuwun sik nduk, sowan sinuwun. Mbak Niken Sik. Sali ditenan. Nggih, nggih. Mosok Alah, diaturi di kok. Betarami to, keduk. Ini yang lagi viral Mas Dani. Lega nduk, lega.
Ayo. Apa kan saya? Gusti Allah kene arep paring kabejan karo titahe iki ora kurang dalane. Wayangan mung tutupan sura. Sing nekani ora wong main-main. Dudu bangsane menungsa lumrah. Coba, wis eneng Cak Kirun, Cak Sayaka, Ki Purba Asmara, Mas Sri Susilo Tengkleng iki ketambahan bintang Mas Dani Dewa, Mbak Mulan, Mas Dani Dewa 19, Mbak Mulan iki ketambahan pesinden cilik yang lagi mendunia, Mbak Niken Salindri. Kok yo iso nginguk tekan mriki to, Mbok? Ngasto mik, Mbok. wow, Wow, keroncongan teng beteng mriku, Ti. Oh. Coba Mbak Niken ngasto mik, Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Pak Benowo, Gusti Benowo. Sugeng dalu pun ajeng Ngapunten, numpak. Pak nggih kena, Mbah nggih kena. Pun napa-napa entuk. kayak wis 70 punjul, Mbak. Neng yo tetep golek kesempatan. Nggih. Kula petuk kowe meng karepe yo ngok-ngok. Wis kangen. Mboten, saya itu kenal Mbak Niken itu waktu beliau masih usia 14 tahun. Nggih. Yen ora Si kleru. alit. Ada di Ngawi ya, Bu ya. Nggih. Di perusahaan bis STJ itu. Mbak Niken, saya melihat Mbak Niken pertama kali di sana. Luar biasa Mbak Niken itu memang jadi pesinden itu sejak usia 4 tahun kalau tidak salah. Nggih. Niki TV nasional ngundang. Bapaknya seorang dalang Nggih. asli dari Klaten. Wah, suaranya luar biasa. Iki mula trah Klaten. Niki Mas Sunan. Mas Sunan, Sinuwun. Bos. Ndi to Mbak Nikene ning sebelah ndi to? Kula teng mriki. Kono kowe cedhak Mbak Mulan Jamilah. Iki Mas Dani Dewa. Kowe lenggah tengah kene, Nduk. Aja kono ae, Nduk. Nah, dadi jinuwun pen pirsa. Menika sinuwun Niken Salindri Gusti Parameswari. Menika sinden viral. Trah Sologi saking Klaten. Mapan wonten Kota Tahu Kediri. Menika dados sehari itu tidak hanya pentas di satu tempat, jadi bisa 3 tempat pagi, sore, dan malam. Kebetulan hari ini kamu pentas di mana, Bu? Niki wau nembe dateng keroncong mriki celak mriki. Gusti. Oh, wonten piku. Apa ki jenenge? Beteng. Beteng nggih. Oh, leres. oh. Terus niki wau nggih ketepaan napa kula pengen kekepanggih kalih Bapak Purba kalih Abah temu kangen niki. Nggih. Penjen sing ngeteri sinten? Kula sing ngeteraken nyonyahe Bapak. Kalih ayah. Ibu Purba. Mboten penjen sing nderek mriki sapa? Oh, Bu ayah Purba. nggih. Kalih ayah. Kalih ayah. Pundi ayahe? Ayahe teng mobil. Oh, ayah teng mobil. Nggih. Kula ngaturke panuwun luar biasa nggih Mbak Niken nggih. Nggih, Panjenengan Gusti. kersa niliki wayangan tutupan sura teng kraton Matur ngeten sembah iki. nuwun. Nggih. Mugi-mugi penyen rawuh mriki menika sebuah keberkahan bagi wayangan teng kraton amargi baru pertama kali sepanjang hidup kula mayang sura yang sudah ke-20 kalinya, 20 tahun. Baru kali ini kerawan pesinden yang sangat luar biasa asmane Mbak Niken Salindri. Tik Nggih. kabul dungane tutupan sura. Nggih. Sampun sawetawis mboten wonten udan. Niki Gusti Allah nedakaken udan. Alhamdulillah barokah niki tanda-tanda banyu penguripan, banyu mili rezekine lumintu sedaya. Amin. Mbak Niken bawa langsung langga, Mbak. Mbak Niken kira-kira sing enak dianu apa ya? Sing aku nyuwun siji wae. Siji apa loro ya sak paringe lho wong jenenge nyuwun. Nggih to? Dipun aturaken kunjuk sampeyan dalem ingkang sinuwun. Mawi bawa nggih Mbak Niken nggih. Ugi Ibu Nggih. Prameswari monggo. Nggih.
Nggih barangkali nek mriki kagungan kersa nggih ngaturi panjenengan nek menawa panjenengan saged lan lagi longgar. Nggih. Niki bawa Napa? ditibake angenteni Asmarandana mawon nggih. Oh nggih. Angenteni gak ya wis. Menika menapa-menapa saged Jawa saged. Ya angenteni Pak mantep. Campur sari saged, ben saged, keroncong saged wis pokoke ngabehi ndagel saged. Nggih. Nika bocah niku lagi umur 16,5 tahun ketoke. Kula, Nggih. lho kula pun 17 niki. Oh, pun 17 niki. Sampun gadah KTP. Oh. Wis nyopir dhewe barang kok nggih saiki nggih. Nggih dereng. Oh, durung. Dereng. Lah kenapa? Kula tasih ajri. Oh. Piye? Napa bawane napa cakepane napa, Bu? Asmarandana aja turu sore kaki, Pak. Oh, Asmaradana aja turu sore kaki. Wis gak usah marah-marah. Sabar. Lenggah wae biasa, Bu, nek ora penak. Soale Kula panjenengan remen ngeten malah. Oh, nggih. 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 Nggih pun wis. Aku nek karo kuwi kalah aku. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Mbak Niken. Dewa nganglang jagat nyangking pokor kanca Langsung nggih, Pak. Ajeng didhawuhake napa? Nggih tetep niku. Atau Angenteni. diganti lagu napa? Monggo. Angenteni nggih. Napa? Angenteni nggih, Pak. Oh, angenteni. Nggih. Nggih, monggo Mbak Niken. Wong diparingi apa-apa gelem. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madene wahyu
Tepuk tangan kagem Mbak Niken Salindri. Sep kelakep sing do mirengke. Wong suarane yo gegerke donya tenan kok. Iki sing ngrungokke ora mung menungso lumrah iki malaikat kowe nganti ngrungokke apik tenan suarane. Mbak Niken, Nggih, dawuh. niki langsung kondur mengke. Nggih. Nggih. Nek maringi kula siji menit kersa. Pripun? Maringi siji menit kersa. Niku mengke hitungane pripun Gusti? Aduh mati aku. Nggih mboten. Kula sing bayari. Lah niki mau kula teng mriki nek namung napa kalih temu kangen kalih Bapak Purba. Oh, Mboten ngoten. kangen kalih jenengan. Nggih jane nggih kangen ning sithik ngoten lho Gusti. Nggih nyuwun pangestune nggih Gusti. Ngeten nggih Mbak Niken nggih. Nggih. Panjenengan iku viral teng wilayah mriki. Niki salah satu unsur yang memviralkan kula. Alhamdulillah. Meno panjenengan iku nderek Mas Purbo Tetek Bengek dan lain sebagainya. Tadinya panjenengan iku ora patek dikenal ning bareng saben nggon ning wayangan, saben nggon ning keramaian mesti kula selalu mengucapkan Niken Salindri. Akhirnya panjenengan sakniki masuk wilayah mriki luar biasa. Alhamdulillah. Tik, Hah? bareng matur. Napa? Ken. Pripun napa niku? Daraki wong tuwek Apa? ra ngerti. Napa to sampun? Haus Pun to mboten usah. Mbah Petuk Putu nuwun sewu Mas Dani. Mohon izin. Sampun mboten Punten, usah Mbak pun to. Kulat. Sampun Wis, mboten usah napa to, Bah. Niki estu niki. Lah, Apa? lah. Dek kapan aku tau goro? Lah kok kosong? Isenono aku sangonono. Kok selara ngerti sanggit. Saiki mau nek sijine sing tanggung jawab sapa ki mau? Sing ngendika tanggung jawab mau. Kula. Anu Mas Dani. Nggih. Tepuk tangan kagem Mas Dani, Bu. Oh, ana sing tanggung jawab. Mas, Cak Dani, sampean lagu Jawa nu ora nyandak misale gethuk apa rek ayu rek. Gambang suling. Ah, Gambang Suling. None anu ngrangine sik. Gambang suling. Sik to. Ora Mbak Niker ku hebate nek gerajakan Banyumas. Sik to, Mas Dani ben nembang. Oh, Mas Dani sik to. Niki nggih kentasan to Wangel. Gusti, masyaallah. Nggih. Galang disengeni Peh ra delok. bayar wis terus aku dionek-onek. Gambang suling. Kumandang sarane. Tulat-tulik kepenak unine. Uninemu drenyukake lanten tentrum dipong suling tiba kendangane. Tepuk tangan Dani Dewa dan Mulan Jamilah masuk dalam pakeliran. Kepenak unine tulat-tulik kepenak unine uninemu ngenyokake lan kentut tipung suling tiba kendangane. Ngimpi apa iki mau apa? Apa ucapku leku nyebut Niken Salindri ning nggon aku mayang kene terus wonge teko tenan ya. Jawa Timur penyanyi rock hebat-hebat lho, Tik. Ning enek sing aku gak suweneng lagune Ita Purnamasari. Napa, Bah? Mengaku bajingan suka Sanes. kepada setiap wanita Apa? ternyata susunya segudang. Sanes bajingan. Apa? Bujangan. Ah bujangan nek kelakuane ra karu-karuan. Wis pokoke berkah kanggo kraton nggih Mbak Niken nggih. Nggih, Kula matur matur nuwun sanget
meno panjenengan arep marani Mas Purba, marani Cak Kirun, wong nyatane sing Kalian jenengan Gusti. nek kula niku janjane mudhar mati Mbak Niken nggih. Nggih. Saya itu penggemar berat kali panjenengan. Nggih. Kuwi Bukan- sapa ae Gusti iki? Sapa ae penggemar berat zaman almarhum Yuwarni Boyolali kae ya. Kaya penggemar berat. Bener. Sing Abah. ora ya Kartiem tok. Abah pokok Jan- Anggarayu ya penggemar berat. Saestu dados Cak Kirun, kula niku penggemar berat. Yen ora percaya mumpung piyayine eneng kene. Saben dheweke niku pentas kalau dalang sapa wae ning Jawa Timur ngantek campur sari ning tengah desa. Aku kepengin weruh nek main campur sari tenane Mbak Niken kaya ngopo. Aku marani kok. Ning tengah desa nggih mboten Mbak Niken. Pripun Gusti? Wah ora penak tenan iki ora masuk iki piye iki. Mboten saking dinilai kula niku kagum kali panjenengan yen Mbak Niken niku penyanyi campur sari jaman semono umur 14 tahun ngantek kula niku tak rewangi nilii padahal kula niku sakit. Niku. Bar nika let pirang dina kula operasi Mbak Niken. Sapa-sapa kok ditiliki. Nggih. Lah sinden Boyolali tuweke ora disaut Pak Deyoko ya. Oh, ditiliki. Ya ora padha kelase kalau niki nek niki luar biasa niki kemawon niku sing lenggah niku Mas kula niku tunggal mbok kalih kula, tunggal ibu. Mas Sunan niku Pak Kubono yang ke-13. Niku beliau nomor 1, kula nomor 7. Niku sing lenggah niku. Kok jumbo kali hitungane nggih. Maksudnya piye? Ngerso dalem nomor setunggal. Nggih. Gusti nomor 7. Nggih. Layak saya ini butuh pitulungan dadi ya. Menderita. Nggih elek-elek kados ngeten niki Mbak Niken, dadi anake Sinun Pak Kubono ping 12. Dadi bapak kula niku sing saged mayang ning namung kula. Nggih. Ngoten niku. Dilalah panjenengan niku dadi presiden kondang panjenengan niku nek ora klelu ketitisan karo Ratu Putri sing Mojopahit sinten Cak Kirun asmane aku lali. Tribuana Tunggal Dewi. Ya bisa. Ah, Nggih. Ratu Sima. Nggih. Jawa Timur enek sing ngalahne wong sekti lho, Dik. Napa? Nggih. Lah Ken Dedes mateni wong piro e? Ken Arok, Ken Norton. Ya makane nami kula nggih Ken. Petinju kok katut mati mergo dedes. Ayam muruk niku ndek anak ayam malas. Elok-elok Mbak Niken, pokoknya niki luar biasa niki dalam sejarah masuk wonten YouTube dilihat oleh seluruh dunia wayangan di keraton dirawi karo pesinden yang lagi kondang. Kalau wingi beliau menika konser ada di Hongkong ya Nduk ya. Nggih. Nah, berapa hari kamu di sana? Kula 5. Sampean dolan teng Kowloon mboten? Mboten alhamdulillah nika kula istirahat terus. Nang Nggih. KUSB apa ning gone Peterson apa ning Mongkok Yordan. Mboten masalahe kula niku nate pentas enten pundi niku jenenge Tongko. Jumlah Hongkong nggih. Nalika semanten ning kula mboten nyanyi, mboten dalang, tapi kula nari. Nah, terus basic saya itu adalah penari. Nggih. Di dalam acara Layak sapa-sapa ditari. Entertain Asian Art niku bahasa Inggris artine napa kula dhewe ora patek ngerti. Niku wah pun main teng mriko dilalah pasangane sing dadi buta niku adik kula. Gusti Cahyaningrat atau Nur Muhammad. Niku dhewe dadi buta kula dadi Gatotkaca. Lah nalika peperangan buta kalih Gatotkaca niku dheweke kena antem, jebulane kena anteman kula tenan. Dheweke ngletak niki panggung kelire ditutup, dhek niku tesih semaput teng njaba kelir. Niku ning piyayine wis seda saiki. menjiwai. Untung ora ketekan sampik Nggih. sampik intai tadi. Elek-elek kula niku wis tau mayang teng luar negeri Mbak Niken. Saya wis mayang teng Belgia, teng Austria, teng Jerman, teng Swiss. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Pangestune mugi-mugi kula saged Panjenengan dados harus mencoba sampai ke
Eropa. Nggih. Amargi di sana sangat menyenangkan, luar biasa. Alhamdulillah. Gusti Benowo 4 negara, Pak Tuton 4 negara, ten 4 benua. Gusti Benowo Mas Purbo niku ten Swiss. Lah sampean ten apa Pak De? Ten Swiss ndadake jam. Saya sebagai orang Jawa Mbak Niken nggih, kula melu bangga diri. Ternyata ada orang Indonesia walaupun dari Jawa Timur ning tak anggap panjenengan ki wong Jawa, wong yo njawani sangat niku sebagai asetnya orang Jawa. Dados menawi saya walaupun dari Jawa Tengah mengagumi panjenengan niku ora salah. Kula mengagumi panjenengan itu mengagumi karya, ora kok gandrung karo wonge niku mboten napa aku wong edan. Kula niku tesih waras. Gandrung nggih mboten nutut tik. Wong mriku umure sak monten mehan 73 ora ya menggeh-menggeh. Kula rak matur to, kula gandrung kali Mbak Niken niku karena gandrung karyanya ing ngatasé bocah umure lagi semono kok kemampuannya sudah luar biasa. Niku sing kula gumun. Kok bocah-bocah kene do ora gelem niru gaya lagake Mbak Niken lho. Sampeyan dereng ngerti anak kula sing ragil. Pripun? Bangkit Yuyudono. Sing ragil iki. Lulusan isi sarjana seni tekon Mbak Keni. Wah niku sakniki unggul Dik. Teng bab napa? Mancing. Niku wis dan rawuh-wuhan. Ora gathuk. Terus bar niku rencanane ajeng tur teng pundi malih Mbak Niken diminta kemana lagi? Niki rencanane kula lulus SMA pengine teng isi. Oh, ajeng mlebu teng isi. Nggih. Wah, tepuk tangan kanggo Mbak Niken. Mendhet jurusan apa? Pedalangan. Alah, padune ben diajar karo Mas Purbo. Bumpung aku rung pensiun. Lah bar niki lek bapak niki kirang 2 tahun malih lek pensiun. Iya, betul. Mboten tenane nek teng isi ajeng milih jurusan apa Mbak Niken? Kula pengine nggih pedalangan langsung. Nah, bener toh. Pedalangan sesu. Nggih, nggih yang belum anu kan tinggal mayang ya, tinggal dalang. Anu niku sing nemu bocah niki kula niku teng Nganjuk niku. Nggih, kula masih ngertos, sangat ningali. kecil videonya jejak digitalnya masih. Nggih di YouTube kula ningali. Nggih. Waktu masih kecil sekali. Nggih. Ning bar niku rak terus ilang. Nggih. Nggih, terus rada Zaman Mega Sinden Cilik almarhum ya Mas Purbo ngampek teko Istana Negara Betul. presidene Pak SBY kalih kula. Tenan ken kowe nang isi ning pedalangan S1 ning go sarjana seni ki bangkit anakku ragil njumuk S2 ya njumuk jurusan Dik. S2. Nggih, Nggih, Jurusan apa? mancing. mancing obat. Tetep mancing kok. Ya jurusan pedalangan ning aja gelem diulang halin. Ya. Sing pundi niku, Pak? Iku dosen muda itu. Ken iki enek senior dalang sepuh Pak Desayoko Gondo Saputra. Ora Mas ngerti Purbo awakmu. enek iki mesti ora mudeng. Iki sing mudeng aku. Wayang napa Dik? Sing aksarane mingkem. Wah, nggih akeh ngoten. Napa? Partolo Maryem. Ah, Cocok. sekutrem. Trem. Paling loro kuwi ya. Oh, jek enek. Napa? Janaka Nom. Werkudara Nom. Mingkem to Baladeka Nom. Cak Kirun, Dun. sakniki kula tak nyuwun pirsa kali panjenengan pirsa. Nggih. Panganan apa nek dicokot genti nyokot? Pangan apa nek di Panganan apa nek dicokot niku melu nyokot. kula mboten nate mam niku. Jadah, Sing jadah. resik napa, Dik? Jadah. Napa Mas Joko? Anu Gusti Benawre. Napa, Dik? Nggih, Nggih, pun mboten ngertos. mboten ngertos. Panjenengan pirsa rengginang. Rengginang. Panjenengan ngertos niku sing sengko kacang iki jenenge apa kuwi? Teng-teng. Sanes. Ya, Ampiang. Ampiang. Niku legi to. Nggih. Niku mangselehke, Terus? dirubung semut, terus nyandar. Mikir Lah kok pengalaman Dik sampean niku? panganane. Wong ampiang dirubung semut barang kok sampean dar. Lah ora weruh wong bengi Lah Gusti peteng kok. Gunawan niku senenge nek pun dirubung ngoten niku kok.
Tak gaglah kok mak celeki-celeki sebulane kono melu genteng nyokot iki bulane kebak semut. Wah, edan. Nggih Mbak Niken kula ngaturke penuwun, matur kalih ajeng ayah, matur kalih ibu nggih. Pedalangan isi wayang aja wayang golek, Mbah. Napa? Kula wegah sing dilogo ki ngisor nika. Wayang golek rak dilogo ki ngisor. Cekelane anu niku, nggo ben loro Ah, gonjikan. iso rasah aneh-aneh rusuh. Gah, Mengke mawon ora masuk. nek Gusti mandap dirogo. Mbak Niken, satu lagi ada yang bertanggung jawab. Menapa panjenengan gerajakan Oh, Alusan mawon. alusan? alusan. Iki alusan. Mengke nek pengen sing hura-hura nanggap dhewe wonten. Heeh. Ning alun-alun Ben manggone. ngetok nih suarane Niken ben ora dikasih prediksi bahwa sinden uraan tok tapi klasik juga hebat. Mergo dheweke niku mangkate senging klasik dhisik. Terus lagi campur sari, baru yang lainnya makanya dheweke iso. Dia bisa. Itulah kelebihannya Niken. Ponakan kula niku ya ning kerawitan klasik. Saniki budal dhewe ngrebab. Bakul arum manis ten. Piye iki hubungannya apa terusan? Rebati. Ngukik kukik niku. Kaya dihubungne iki salahe apa? Ayo Ken, apa nduk? Nggih niki sing niku mawon nggih napa saitik mawon nggih, Bah. Ya Le, ayo nduk. Niku mawon. Tirase sinem nyamate wau sampun ta? Sampun. Sampun nggih pun niku mawon jineman adu semu mawon. Ya disemu ya isa. Oke, mantap. Apa-apa kok iso bocah ya? Bar niki sampun nggih Gusti nggih. Hah? Bar niki sampun nggih kula benjing selak sekolah ae. Sesuk iki apa ora prei to? Benjing napa Sabtu to? Lah kebetulan niku sekolah kula mengadakan acara Sabtu mboten libur. Oh. Gurumu sapa tak paranane? Nggih Mbak Niken monggo. Itu. Pokoke niki diparingi setunggal melih nggih purun. Ewadene menawi dereng nggih mboten menapa-menapa ning kula nyuwun nganti sanget mumpung panjenengan saged rawuh wonten keraton dipirsani sinuwun kali putra-putrane kali para abdi-abdi nika sing pirang-pirang teng Jawi nika. Nggih. Nggih. Kula nggih mboten nyuwun napa-napa teng mriki kula namung nyuwun disangoni donga mawon. Oh ngoten. Nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Pak. Lek war ndongake piye? Wong wis dadi kaya ngono. Nggih, mugi-mugi saged langgeng, awet. Nggih. Kang dados seniman ngantos suk tuwa. Ngantos dewasanipun pokoke nggih. Kamine kok nyewa son. Masa arep muni amine ngundang son horeg. Nggih monggo Mbak Niken. Sanadyan Tepuk tangan sepisan malih kagem Mbak Niken Salintri dari kota Kediri. Matur nuwun Mbak Niken. Nggih, Konduripun matur nderekaken Gusti. sugeng kondur. Nggih, Ngantos matur pinanggih sembah nuwun. sanes Kula- wekdal nggih matur nuwun sanget Kula Mbak Niken. pamit riyen. Nggih matur nuwun Mbak Niken. Ampun cipik-cipiki nggih Gusti. Mboten no. Aku mboten penak disawang kalih niku lah. Abah